Saya si putri sinden panggung apal pinter datang kemari menurut panggilan Anda. Kerasurane Pak Lurah. Monggo Pak. Kowe iki yo ndongakno tapi nganggo lagu, Met. Oh, langsung to. Langsung rap. Pak Lurah, Mugi-mugi berkah. Pak Sare, Mugi mboten pure. Pak Camat, Mugi tetap sehat. kami tuwa. Senengane rondo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku yo assalamualaikum. Yo gentenan. Gedok mana suaranya? Kurang kompak. Sekali lagi, gedok mana suaranya? Mangan endok, lungguhe kursi. Mugi-mugi warga gedok banyak rezeki. Amin. Mangan endok, mangan terus pokoknya ya. Yo kudu mangan seneng kok. Enggak seneng. Tapi yo mangan yo seneng. Mangan endok, lawe nanas. Ora enak iki. Kok kene jawab. Ya bener Mas Ewi to. Mangan ndok kok lawon nanas sih nyapa. Mangan endok ning latar panas ya. Ya. Pas ya. Ya. Mugi-mugi warga gedok seger waras. Amin Allahumma. Amin. Mangan endok tak golek-golek nih pokoknya. Iya. Mangan endok, kowe gak mangan? Gak gatel aku. Mangan no. Ora kudu mangan kok kon mangan lho. Mangan ora ketang saiki nggo iki dienggo donga. Gak sirian aku. Lah gak mangan. Gak. Tegese ngene lho Mas Komet. Iya. Dadi bengi iki kan dirawuhne rene. Iya. Kowe iki yo ndongakno warga gedhok kene. Isane gedhok iki iso Lan muncar kok nganggo pariane nyapa to? donga ki yo ngawake dhewe iki wong seniman ki yo pantun kenek, nganggo tembang yo iso. Yo, aku ora mangan ndok kok. Lah, kowe arep mangan apa eneke ndok lho? Gak mangan aku. Lah terus Aku tuku tampah sak tumbune. nggo apa? Pak Lurah njaluk duwike. Lah alah. Bae ora ngerti to Pak Lurah Yunian. Pak Lurah Pak Nurdin. Pak Yunian. Nurdin apa Yunian? Lah mbuh lho, nek keliru medun aku. So, ya aja medun sik to Dik kok ya kene sik. Dereng ngertos ta? Pak, wis paham ta? Ya lah ya. Wis kenal. Eh? Wis kenal. Lah ku Pak Yunian Pak Kurdianto pelek to. Mosok Met. Lho Sing piye to? jajal aku pengen ngerti. Pak Yunian ki sing pundi? Nah. Wile sing dalu, Pak. Sing ndi? Ngangge cokot moto. Lho. Uduh. Pak Yunian ki priyantone gedhe dhuwur. Jenggote dawa, brengose kandel. Mosok wis malih. Malih piye eneke Pak Yunian nih, wile sing dalu, Pak. Niku nggih, Pak nggih. Oh, nggih. Wile sing dalu, Pak. Kita ngeprank aku gitu. Kok ngeprank piye ta? Lah sing ngene iki ketoke Pak Yunian. Pak Yunian nggih menika, pokoke iki angger Pak Lurah kuwi lungguhe ya ta. Lenggahe mesti tuwengah dhewe, ngarepe iki mesti ana jaminane akeh. Heeh. Ana pangane jeruk, salak, komplit. Yo kene alhamdulillah, Mas. Kok alhamdulillah. Nunggu rimo. Ya padha. Ku enek apa? Lah wong iki bintang Tapi enek kopi. Iya. Wah, Pak Kurdian Seger ta? wis ketua panitia Heeh. Terenggina satset. Ya. Ngersake nopo kopi ya langsung bet kopi. Langsung. Wah, lali kita ora dikei gula. Pahit. Karo ki ya pahit ning nganggo gula, ngono lho. Ya Pak anu sapa ta Pak Kurdi ta? Nggih. Pak Kurdi pun ngertos nek sampean diabetes dadi mulane ora usah dikei gula, aku mau wis matur kok. Diabetes ki to kecah sehat kok iso. Ngaturke napa kalian masyarakat luput. aduh kaya lebaran apa piye ta? Lah sampean Nggih ngeten iki lho, aku senengku ngene iki lho, Met. Angger ning dinggon enek acara hiburan, mbuh campur sari, mbuh selawatan, mbuh wayang, kuwi angger ibu-ibu ning ngarep iki senengku katok lho. senenge piye? Lho, ibu-ibu iki ning dinggon mesti kompak. Nggih, Bu, nggih.
masalah arisan ibu-ibu. Kompak. Ketok kompak. Terus rasan-rasan nggih ibu-ibu nggih Bu nggih. Kompak. Nyapa lho ibu-ibu nak rasan-rasan suarane rak malih. Kok malih piye? Maune bar ngene ya. Yu wis krungu bareng. Apa to? Dek ini tak omongi ya. Kowe iki lho, ya iya saiki duwe mobil anyar terus belas gak gelem mampir omahku. Wijane omongane dike biasane ya kenek lho. Nyapa kok terus cuwilik. Lho, sebabe ibu-ibu kok malih cilik iki ben fokus. Rasane kok fokus. Lho, kuwi nek ora fokus ora iso ngrungokne. Dadi bengi iki ke dukung ibu-ibu. Jelas ibu-ibu Mereka iso kompak. kompak. Ha dibuktekne no. Lah bapak-bapak iki kurang kompak mulane aku gak patek seneng. Senengku ibu-ibu. Aku bapak urusanku wis. Bapak rono, aku tak rene ibu-ibu, khusus ibu-ibu menika. Kula penggemarin jenengan Bu nggih. Mengke kersane kompak jenengan bab nek kula matur mana semangatmu jenengan jawab ini semangatku ngoten nggih. Mana semangatmu? Kompak ora? Biasa. Woi. Oh. Ha. Suaramu elek kono ya bingung to nerone. Lah kuwi apa iso ngopakno bapak-bapak? Alah. Aduh, nek ibu-ibu jelas tak ret mengguri ewon ki ibu-ibu. Bapak-bapak ndi? Lah niki 15 siji ya. tapi semangatnya ya luar biasa. Alah pengen ngerti aku. Pak nyun sewu nggih. Nek Hati-hati lho Met, dingin nek dagelan dibacok Pak Lurah yo ngono ki lho. Kowe iki arep apa? komunikasi kok dibacok ku lho. Nek kula mana semangatmu jenengan ini semangat. Nek mboten nggih mboten napa-napa. Lho. Yo diyakinkan. Aku wedi. Ora wis ora apa-apa. Engko upama mulih tanpa ndas ya tak tukokne ndas. Lah nek raup Malah penak ta ora usah sabunan raup ya ora usah. kula mana semangatku jenengan ini semangatku ngoten nggih. Yen saya lho Pak ngrepotin jenengan. Mana semangatmu? Krungu. Nyapa tepo-tepo nyapa? Lho. Aku ora lek karo ibu-ibu nyapa. Kene khusus bapak-bapak ki lho Ibu. Ngapa? Apa? Ya lho, tapi kan ya akeh nggonanku, Met. Akeh ngono apa? Aku kadang-kadang nak ibu ki rada ganggu fokus, Mas. Apa hubungane? Enek campur sari kok ibu-ibu kok ngarep. Heeh. Tahu enek campur sari main ya ta? Terus? Ibu-ibu kok ngarep wayu ge anak pertama lahir berarti cek enum apik to. Cek ayu. Yo wayu lagu mulai ngemingi sisan. Waduh, Walah melok joget. Anake bingung, Mas. Dadi aku iki ngarep dhewe, arep tak pasne iki kok ya piye gak tak pasno ngesakno bayine. Ya ora enek ya ben ae kok ora ya mapan dhewe nek sebuke meneng kok iso. Mapan dhewe. Kowe tumon ngemingi kok ngantek dipapakne iki ya ora mungkin. Kompakne. Dikompakne sepisahan malih nggih Bu nggih. Mana semangatmu? Kele. Apa lagu? Aku mau wis lagu lho. India no kene. Ibu-ibu senengane India. Nggih napa mboten, Bu? Indiamu lho ndi? Lho, ki mang gak krungu ta kowe? Gak. Ha, kok dudur ya? Wonjo kok nada dhewe. Ngene. Kok ya dhuwur. Ayo. Sak pira? Sakmene lho. Kayak malah Nek jeblum. suaramu ndek iki ya biasa wae. Ngono. Ngomong kaya wedi. Berarti kowe kan gak iso ngompakno aku kendangnya tok, Mas. Lah, tak ndut lah. Kowe arep kendangan to? Iya no. Kanggo bapak-bapak kuwi. Ya pokoknya bapak-bapak nih semuanya boleh ikut langsung ya. Ibu-ibu diam. Delengen to bapak-bapak es kalong 5. Karek 10. Kalah to mbek ibu-ibu. Jiro lu. Pak Lurahe kondur. Dereng kok. Kowe kono urusanmu ibu-ibu Ya ya kowe iya kok. wis to. Tak urusane. Ayo coba semuanya suaranya bapak-bapak boleh yang ada di depan, yang tamu undangan juga para pejabat-pejabat saya minta suaranya. Iya Mas, musik. Oh, ayo Pak. Oh, Asik. oh, gampang toh? Oh, ayo, ibu loh ibu. Hah?
Wong ibu kok diwarai India. Ya sing iso, sing ra iso malah kaya wedhus ketekek to. Bu, Mas aku yo kode karo iki to Mas kok. Kowe yo kendang. Iya no. Kendeken to, Bu. Wong kok protes. Sakmenten nggih. Ayo Mas. Oh. Oh. Hey hey. Oh. Hey. Oh. Hey oh hey oh yeah. Wilujeng dalu Pak Wali rawuh wonten ing gedhog luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Gedhog luar biasa, suatu kehormatan kerawan beliaunya nggih. Bapak Wali Kota nggih. Pak Wali murid. Wali murid Pak Wali Kota. Pak Wali Kota. Kowe iki apa kenal to? Jere wis suwe ning kene. Karo mula aku ya ngomong lho. Sapa ta aku ngono. Lagi iki lho. Iya. Kelurahan sing dirawuhi Pak Wali Kota ya lagi gedhog Gedhog iki. luar biasa. Luar biasa untuk gedhog. Tepuk tangannya mana yo? Alhamdulillah sehat nggih Bu nggih. Lho. Wis ngomong teko sakmono akeh kok takok. Sehat nggih Bu nggih. Lah nek lara nyapa nek kene? Piye to iki? Kok iso Dereng ngantuk. guwetur aku. Gak enak. Tenan aku guwetur ngejak iki. Aduh selendro lho. Ya. Wong kowe slendro iki arep rodok larang lha nek aku kan murah nyuk-nyuk. Ya sadar lho, Dik. Lah iya, wong sijine murah wis ilang ngono kok. Tapi sampean ki sing tak omongno kuwi lho, Mas. Lah wong wis omong ket mau komunikasi penak karo ibu-ibu kok. Sehat ya, Bu nggih. Lah nek lara nyapa ndelok campur sari? Masya Allah, Met. Ya mbok sing realita Loh, ngono. aku ki mengadakan komunikasi sehingga penonton atau warga masyarakat Gedhog ki lho, karo awake dhewe iki lho iso komunikasi, iso kenal, iso lho ngraket ngono lho, Met. Iya ning ya sing Cara masuk. Jawa no. Sehat alhamdulillah nggih. Dereng ngantuk nggih. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to yan kok. Ya turu dhewe piye wong awake dhewe iki kudu ngono ndongakno piye kanggo warga masyarakat Gedhog kene ben Gedhog kene desane iso mekan iki piye rak ya ngono. Mekan kayak lampu to. Dadi desa ki lampu tok. Dingeno wong-wong lho warga sekitar. Ya, Kuwi ketok murup ngono lho, Met. Dibong. Mbah. Pokoke warga Gedhog lho ben piye ngono lho, Met. Wis ben ngene ae apik kompak. Iya ta? Mbah, wis karek kono. Wong kuwi iki dijak omong ya wangele, Mbah. Ya didongakno sing apik ya ngono kok. Lah didongakno nyapa nanggap dagelan, mbok nanggap kiai kok ya. Wong dagelan ki ya bagian guyoni lho ngono. Aku Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon ingkang rawuh. Mugi-mugi kula dongake dados tiyang sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Sugih Allahumma. Wis kowe ketutup kuwi beres wisan. Wong kabeh pengin sugih awakmu teko kene iki ya mergo wong sugih. Ngono lho. Ya ta? Nek gak sugih gak iso mbayari awakmu karo kanca-kanca. Kuwi ya butuh ngene lho, Bos. Iya. Oh, alah sugih tapi ora kaya Pak Wali Kota. Nyapa? Terus Pak Lurah. Nggih. Kuwi pinter kabeh. Kula dongake mugi-mugi sing kagungan putra tasih sekolah pinter sedaya. Kok akeh sugih mah. Lho berarti penting sugih, ngono. Lho penting pinter. Mugi-mugi sugih Allahumma. Lho banter ya sugih. Wis ra enek manfaate iku. Ora enek manfaate piye to? Lah mau sugih ngono tok kok. Lah terus Ya pinter to Met, gawe acara ngene iki lho. Upama sing lumpuhno ora wong pinter-pinter, ora bakalan dadi acara kaya ngene iki. Ngadakno festival ya ora iso. berarti wong pinter-pinter dilumpukne. Klumpukne Lah nek ora urunan, ora nek duwite terus dibayari nggih apa? Iya ta? Aku tahu masjid nggon kurang dadi wong pinter-pinter tak klumpukno ya gak dadi ya. sing dadekno Ya wong sugih kuwi mergo iso nyumbang semen, boto, batako, bataringan dadi masjid. tapi kan ya manfaat wong pinter. Contone Contone upama Pak Lurah, ya. terus Pak Wali Kota. Ya. Apa meneh saiki nek dokter kuwi malah wong pinter. Iya. Ken dokter
termasuk dokter hewan, dokter pokoknya spesialis kan ya wong pinter kabeh. Mosok kabeh pinter. Pinter sekolahe dhuwur, ragate entek akeh. Jenenge dokter ngono kuwi. Ora iso, ora kabeh dokter pinter. Kabeh dokter Ah, iki pinter. takono masyarakat Gedhog tidak semua dokter itu pinter. Sebabe Nek dokter kuwi pinter, aku mau periksa teko mesti, ini tensi ini. Lah nek dokter gak kok aku teko, kenapa Pak? Lho nyapa ditakoni? Kenapa Pak? Berarti kan urung pinter, ya ra? Kalah dokter kuwi. Urung kabeh pinter. Dokter iki gak kabeh. kudangane simbok kae lho. Bocah pinter, besok dadi dokter. Kuwi lagune kae biyen cilik ngono kuwi. Ah iya kuwi karepe rak ben sekolah ya ngono. Ning ki gak saat ini sing dibutuhno sugih. Berarti dokter kuwi kabeh Ya ora urung tentu pinter. kok kowe di alasan urung tentu pinter? Piye wong kene dhewe ngalami kok aku lara periksa ditul-tul ngono. Terus wis ndak apa-apa Pak ngono. Lho wong kok ditul-tul ngene tok ora kulaan ki mbok tule iki diratakno ngene kan ya penak to. Dadi iso Kowe apa ya tumon enek dokter kok periksa nganggo alat kir iki to? ya iya to. Apa enek di tul-tul diratakno ya nek kene kaya ngentet dut ngono kaya. Lah kan ora kulaan ora masalah to Kuwi maksude Pak dokter, Bu dokter kuwi didelok. Lah di kene iki upamane ya iki detak jantunge, terus paru-paru, atine kuwi didelok kabeh. Lah mari didelok kok terus ngomongnya ngono. Ndak apa-apa Pak, ini ringan gak masalah, cukup dirawat jalan aja loh. Aku ya nesu to. Lho, dirawat kok nang dalan nak trek-trek piye? Mbok dirawat kaya kancane ya ta, diimpus ya penak karo berbaring ngono istirahat. Cah kene ra Jawa goblok mulo 7 turunan rumah aku. Lah ya. Lho, lah iya piye to? Iya to. Kuwi maksude dirawat jalan kuwi kowe ora usah nginep ning kono. Lho pancen yo ora nginep ora kenal kok keluarga yo ora kok. Nek kuwi keluarga aku nginep wong dokter wong liya kok. Dirawat karo mlaku lho, Met. Apa iso nek ngombe obat piye masang infus piye ya ta? Mlokah mlaku ngono. Nanti ki mau pasien iki. Rawat jalan. Lah iya, terus karo mlaku ae ngono gak leren. Kowe iki lho ora kon nginep kono. Ora kenal anjene. Kok tuwapuk pisan lho. Tak tabukane dhewe aku ora repot kok. Wo, marai nesu tak wes pisan niku. Nyo. Lah. Iso malah mbok nyohne donga-donga ki sing apik kanggo kene iki. Menghibur? Heeh. Nyanyi. Oh, kowe iso nyanyi ya? Lah piye to kok sok. Niki Bersama Sekar Gadung Indonesia. sapa to sing ora ngerti Sekar Gadung? Pimpinane sapa, Dik? Ki Minto Darsono. Aku kaya gembas Bagong. Gak penak kowe ning. Mbok yo digedhekno kaya kancane. Salah kalau di mana-mana MC suaranya gede. Sekar Gadung itu lain daripada yang lain. Ada. Itu ciri khas Dewi MC, Dewi ciri khas. Dewi. Neng kalau boleh kasih masukan. Iya. MC itu harus dilihat dari pertama kali ngomong karo apa yang diomongkan itu orang sudah wah. Oke, kembali hadir di tengah-tengah Anda masyarakat Gedhog tentunya. Luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia, cow. Ada siapa dia? Si cantik ini hadir spesial untuk Anda. Akeh-akeh malah kau gendeng lho Loh, MC yang ngono kuwi, Mas. Ya MC yo kaya Mas iki mau lho. Guyune ya saiki ngono ae. Iki mau kaken. Kaken to. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Malah mbok abapi kabeh sarono ki Jare kon ambune. Siti. Ya dawa aja, sithik ya aja kesithikan, sedengan. Oke, masyarakat Gedhog luar biasa. Ada salah satu presiden yang istimewa untuk Anda semuanya. Kita panggilkan si cantik, ada siapa dia? Gregetan ora gregetan piye to? Wong MC ora tau beneran kaya Mas Samala Katir mang lho. Mas Gembos, Anu Mas Gembos. siaran kiwe. Tak siarno campur sari yo beda lho kok ya. Nun. Bapak Ibu tamu undangan ugi warga kelurahan Gedhog ingkang tansah kula hormati. Lek tumbas barale. Kowe kok
campur MC iki keterak ngono kuwi gak oleh yo kudu fokus. orkes oleh iki diganggu. beda. Orkes iki beda. nak gong daerah gunung lho kowe. Aduh dinane wis ngono. Kalau saya ning kono kalau. Dadah. Gak oleh terganggu lho. Urung tau ngibur wong mendem kowe. Baik para pemendem semua. Para penonton dan juga loh. Para penonton yang berbahagia, kita sambut salah satu sindennya dari Sekar Gadung Indonesia. Sah. Ada. Dah. Siapa dia? Ya. Engko siapa? Dah tuh kok. Lah, Duko. Widya. Wah. Widya. Yuk, loh, sing di Gak sing cilik kita. masa mengkeret Widya iki lah. Wah, kene dhewe ta. Nggih. Lah kan Mas aku yo kono bagiane, berarti engko diurut ngono. Heeh. Oh iya. Aku nek kon ngurut pinter aku. Monggo Mbak Widya. Yuk, so, sepote. Berdua. Ada Mbak Widya bersama Mbak Sulis Eva. Ayo kita yuk. Selamat malam. Lama kita nggak jumpa loh ya Mas. Kabarnya baik toh Mas? Ning Rom. Siapa, Dek? Widya. Dalam. Nyapa? Nyapa kok ngene-ngene sampean? Oh kon menteleng. Nggih. Piye to ki kaya kae to. Piye lho? Tak omongi ya. Hah? Bojone melu. Teng terus nah. Widya. Dalam kan. Kayak Mbak Eva lho. Piye to? Oh ngono. Nggak iso dek mesra kaya Selamat dhewe. malam. Selamat malam Cak Komit. Apa kabar? Alhamdulillah sehat, kita malam hari ini menghibur masyarakat Gedok semuanya. Betul ya. Mas Komit. Meriah sekali ya Mas Komit malam Meriah hari sekali, ini. luar biasa. Gentenan. Alah sing lanang ketuweken kok kuwi. Oh, kamu ketuaan. Mas, pesel lo sampean bener ra tuwek Mas. Gak apa-apa engko tak jamunani rempes. Kamu ketuaan loh. Widya hati-hati ya. Apa? Dilengkas bongko ya dia. Dilengkas bongko tuh. Sayang, Ya, rayuin aku dong. oke. Minta Bisa nyanyikan kamu? aku tuh. Bisa dong. Iya. Sayang aku kok nggak mau rayu tuh sayang. Piye to jane enggak. sayang aku pengen budek kok piye to sayang? Hah? Ini mesrane. Mulane aku nyeluk iki ae lho cilik sing cek polos. Iki beresiko. Gak apa-apa. Engko pula-pula aku di go ning polsek gak apa-apa cilik ya. Ojo kok Lah ya. iki aku didok meh bongko piring. Ora apa-apa pertama ngono. Lho, sesuk ya batang kuwi iki omong. Kan kita apa-apa. modelnya kayak benci ini dah. Iya. Benci itu asal kata dari benar-benar cinta. Ya ampun. Berarti engko terus meteng ki ya. Rungokno Mas kupingmu ke lo. Benci itu apa tadi? Benar-benar cinta. Oke. Duit Mas. Iki mang ra semayan kok ya. Lah wong dhek rene sik golek-golek mbok jaluki dhuwit. Nek Mas Komet no genah duwite akeh ya to, Mas. Oh, aku no apa panjalukmu pengen apa saiki apa sesuk tak turuti wong. Aku pengen rumah loh, Mas. Rumah Iya, yang tingkat 7. tingkat 7 tapi jangan anu ya dibuat mengisor tingkatnya. Ya dari Rumah ke bawah. Mas, rumah. Kamu pengen Aku pengen rumah Mas Yohan Mas. nanti saya buatkan rumah di atas puncak Gunung Merapi ya. Bledos. No Mas. Panggah larang kuwi kena omah tawon lho murah. Oh, Mas. kene grandul. Apa wi rumah Gunung Merapi? Aku beliin perhiasan dong, Mas. Perhiasan emas yang emas putih ya sayang Iya, ya. Mas putih aja Sabar. yang mahal. Ya, Ora ya. mau ngene. Mas, tok. perhiasan Mas, perhiasan. Apa dek cilik yo ngene to, Dek? Oh gini, perhiasan kalau Mas. Aku ra mau tukokne Tak perhiasan. tukok ning ku yo sing bunder ngono Apa padha. sing bunder Oh, kuwi? ban truk kae ya. Gonen ngono ben Wah, miskin. Lanang ra wis sembodo. ora gablek apa-apa, Dek. Anu wis duwe tumpakan porong Lah sayang. iya tumbasne tumpakan ya, Mas. Mau mobil apa? Lamborghini, Mas. Lamborghini. Lamborghini Mas
Mas Lamborghini. Aku mau tumbasne mobil apa Mas? Apa mau tukokne tumpakan apa Mas? Engko tak kon numpak Pak Lurah lho. Yo tumpakan yo kendaraan Tosa kayak. Yo Tosa yo kaya brambang. Pak Lurah lo mesa-mesem ketoke yo kenal lo karo Dek Widya. Pak Lurah ki mau kan infone Apa? kan bisi aku nih. Pripun? Cak komat mungkin kalau nak anu terus dipanggil gini. Aku ngoten to? aku nggih Pak, aku siap lho. Kita Pak Lurah. Alah paling Pak wis tau wianan paling. Untumu ya. Ogung to. Urung kaya. Mas. Aminar Mas. Engko aku Z. Jangan Sayang. Tapi Izinkan. Rono. Iya sayang. Bila kamu di sisiku. Asam urate kumat. Tolong berdua ya. Lek saya nyanyi, tolong Anda jangan gerak. Karena sama juga sama nunut laguku. Oh, Iya kan? Ora iso nembang dhewe, ora Sing iso nyanyi aku ngerayu. kowe polah. Ora iso Dilokne ngerayu Mas sampean pasangan Mas. dhewe. Buktekno Mas. Tak buktikan nek aku isa ya. Tenan. Isa yo apa? Rewet iki rumah tanggamu lho. Bila kamu di sisi gak omong-omong aku kan kisah kene to. Enggak apa-apa Mas. Hati rasa sadu. Pendek banget sih Mas. Pertama pendek, Terus lama-lama panjang. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Mas, iso nyanyi Mas. Iya no, Nah, karo sampean aku. piye ndang? Ayo gini. Mangkupurel. Nyapa nyanyi romantis gue wong wedok kok. Lah wong lagu-lagu romantis aku ndek biyen ora kok. Langsung tak rabi. Sing anyar lho, tatah tapi wis garap bareng. Apa iki lagune? Lagune judulnya Kondur. Lagu kayak kondur iki enek mulai. Ora ngerti lagu viral. Sampeyan ora ngerti ta, Bri? sing piye to Mas? Aku kondur alona. Mundur Mas, mundur. Mundur. Oh, kupinge sampean ya Ora seleno. tau. Wis ora usah nyanyi Dik ya. Iya, Adek. Gak usah nyanyi. Dik. Aku Ora iso, Dek. aku kulinanu. Kulino nyapa Mas sampean? Kori aku. Kori. Kori. Ngaji. Gak iso nganu aku. Lah, kowe- Merayu-merayu. Ketemu wong wedok apa setan jadi dikori kok. Lah, iya. Yo sing dirayu tak warai. Iya iya. Minta kunci. Anu nyeleh tange Dik. Ora kuwi kot. Ya. Oh, kot. Nada Mas. Magadir. Ayo. Maget. Dik, kuwi kok sidah ya? Ya kok mau ngomong dhewe lagumu apa ya ngono lho. Nadanya minor. Bapakku NU, ibu muslimat. Iya deh. Lagu apa? Tatang ya. Ya Allah, aku gueton ngejak kowe. Ngerti ngono ngejak selin. Lah ya iku mau nemu kondi to Mas? Kowe iki ora mesti kadang ya slendro, kadang yudo gak mesti. Aku endi sing free. Lah iya lho kok iso. Iya. Wis ben nyanyi dhewe. Nyanyi karo Sekar Gadung. Iya ya. Nah, duet Aku ada. pengen duet karo sampean loh. Mas. Oke. Oh, lah iki. Eh? Mbak Widya piye? Met. Wong loro ya. Ya iya no. Ngene. Tatur. Sampean mergo bengi iki gak iso ngrayu ning kudu ngayahi wong loro ya. Ya Ya ya. wis paham kok. Penak lho ngajak aku wis Ya ora murah iso kok to, Mas. nyanyi. Masa aku karo iki?
Wah, lah. Engko tak sewantet tenan lho bocah iki. Nyapa to? Aku wis entuk tiwule. Tiwule Mbak. Nak to, lho, nek Blitar iku tiwule mesti Wah, jos-jos, Mas. tenan tiwule kono kepiar. iso kepiar ngono. Wis itu apa ora iki? Apa iki, Mas? Apa iki satenane takdir sing jawabke Bisa nyoro bae, Mas. sliramu Tapi ya lek. beda ati beda lambe Aduh. rungono Was kadang mati rasakan Kang Mas rungokna tangisku becike kowe lunga saka uripku wis ora Pari. Tapi ya. apa Sing apik to kadung tak lem-lem kok. Ayo, aku Ojo ngisini-ngisini aku to. Gak aku gak ngisi-ngisi. aku malah ngising kabeh iki piye? Pari basan rang. Nyapa, Mas? Apa ra enak? Sabar ya Dik, lagune sing anu rada sedih gak apa-apa ya. Enggak apa-apa Mas. Yang penting kita bahagia. Yo. Kasih. Makasih. Iya, sayangku. Cium dulu dong. Cium neh kalau sayangku. Ini saya antar ya kembalinya. Keringetmu. Kamu ngideni ya? Tak dilat Usut Oh, dilat dilat, lho. Iki mau Mbak Sulis, karo. Mbak Widya. Nah, kan yo pas ya. Anyun sewu. Oke. Pak Lurah ngersake lagu napa, Pak? Met yo met. Napa badhe duet, Met Pak? Dalem. diaturi mriki to, Pak. Oh, Pak nggih. Lurah terus mengke Pak Wali Kota nggih dereke Oh ngeten nggih. Nggih to. Anu Pak Lurah. Nggih. Nggih, anu sabar ya, tak golekno pangan sik sabar. Ngawur. Aku kan golekno cacah. Aku malah disembah ini. Weh. Kuwi ora sembah maksudnya iki rasa hormate Pak Lurah, Pak Wali Kota kuwi mau kok Oh, kanggo sampean, kanggo klub iki lho. Sekar gadung. Yuk, kalau tadi ada Mbak Widya dan juga Mas Sulis. Mbok siarno dhewe. Yo, kalau tadi ada Sulis, Eva Fitria dan juga Widya. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya. Masih tetap bersama Sekar Gadung Indonesia Show. Ada siapa dia kalau bukan Leles Karnale Maria Punjung untuk Anda. Kiki, wah Kiki dan juga siapa ya? Luki. Loke ngadek kok wong ayu. Duh angin debaki salam garam salam rawa benebu Suganda retan saja ya iki Oke, terima kasih. Langsung bareng papat. Jer. Ini mau beda bakul sandal. Kok bakul sandal iki? Anu minta tolong remote-nya di mana ini? Jangan. Ki ora robot-robotan. Oh iya. Anake wong kok mbok remote ki. Kuwi ya iso nyanyi ngono kuwi. Nyanyi Oh, jajal nek iso nyanyi ki sambutan tapi memakai lagu. lagu. Bisa. Oke,
nanane Nana. yo cangkemmu lho padakne Iya ya aku siso. nanane nano No. nanane nane Ya. bisa ya engko diiringi karo kendang ben nyusul Ya, ya, kok nek wis teko telon kono kendange nyusul ya Mas ya oke Kita kok nyanyi ya. oke saya si putri Sinden panggung apal datang kemari menurut panggilan Anda. kelasurane Pak Lurah Monggo Pak. kowe iki yo ndongakno tapi nganggo lagu met Oh, langsung tuh. langsung rap Iya. Pak Lurah Mugi-mugi berkah, Pak Sare mugi mboten pure, Pak Samad mugi tetap sehat, kami tuwa senengane rondo. Keliru terus. ora kleru piyung sing Pak Lurah apik sampak ya apik Sare yo jas Mau sing nyeluk nyanyi aku. iya Ayo ganti sampean. oke ki Kenapa? sapa neh aku ki ra apal kok tak apale jeriak ngene ya iki spesial kangge Sekar Gadung ugi kangge masyarakat Gedhok tentunya ada bintang tamu yang sangat kecil sekali kita sebut ada jenengmu sapa nduk Kuwi dolan lho ora anu lho. Kuwi dolan. dolan jengkolku Nah, iya, Pak. kuwi bintang tamu ra Jawa iki monggo maju mriki ya Tak pikir kan apa. beto mik piyambak nyambut mik musola napa Aja Oke, ya. musola kayak iki teng dulu Pataram. Iya, enggak maju. maju mriki Bareng Asma siapa? weh Saraswati Saraswati. Hafsatujaya. asma kok asma iki apa menggi Saraswati. Nggih. Oh iya iya. Daleme mriki mawon nggih. Nggih. Putrane sinten? Pak Badrus. Oh Pak Badrus. Ya Nggih Allah. nggih nggih. Nggih nak badhe nyanyi sok suarane penak, aku seneng. Nggih. arep opahi Kok pokoke bonus pokoke dhuwit berarti aku ayem, ngono. walah kok yo melek men to iki nek swara apik wong jogete ya apik engko ya diparingi apa ngono lho Met Ya ngono kok ya wong sedekah ki ora perlu dipamer-pamer. Ya ra. lah potonganmu kok ya urung tumon to Sila 15 ya. Badhe ngaturke lagu napa sayang? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Duet kalih Pak Komet. Duet kalih Pak Komet. Engko Pak Komet. kowe iki lho komete anu upami liyane Mas Komet Bang kali Pak Wali Kota apa Pak nggih purun Purun oh purun mawon monggo Pak Wali Kota niki wonten Oh Pak Lurah. Oh, Pak Lurah mawon. Nggih, Pak. Nggo. Nggih, Pak Lurah. Niki kan mboten lomba, dadi salah mboten urusan. Mun los mawon, monggo Pak. Monggo katur dumateng Bapak Lurah sengkar saking Palenggan tumuju wonten ing pepanggonan Protok Eco. Anu, ya. Nyonya. Monggo Pak. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Monggo, Pak. Wes bejane cacah ki nggo. Nyapa? Pak Lurah balik rono mundut dompet to Pak nggih. HP. Oh alah ora kira dompet. Monggo Pak. Biasane lung. Beten betok mik beten. Lah iya Niki ngersake duet Lintang Asmara. Cocok cengelmu. Adik si Coba bocah karo Pak Lurah kok iso ora. ora apa-apa Pak Lurah salisting karo aku lho. Leting kok listing. Salisting. Nggih, menika Pak Lurah. Nggih leres nggih. Lagune manut gundul-gundul pacul napa? Anu niki mau Lintang Asmara. Nggih. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Di Siswati niki Saraswati. Siswati Seswati tanggamu bungkuk lho wis ah. nyuwun duet. Duet kali jenengan. Enggak. Napa mboten saged kula tuliske? Ampun kok, ampun. Ah Pak Lurah ki acting. Nggih to. Asline Dasare tasik enem lho, Met. Wah. Biyen aku kuliah ya ngono kuwi lho, Mas. Sing lanang mengke angger potongane bros rambuté. Ngeten lho. Sing lanang sing ndi? Mengke Oh izin Pak Wali. Pak Camat. mengke jenengan riyen nggih. Siang pantoro ratri. Napa 100 mawon kula nyanyekke. Lah ngono kok wakil. Ora oleh ning Berarti lah sing aku sing nyanyi 100. Mboten. Iki matur nuwun karo Pak Lurah, Pak Kurdianto ketua panitia ditangkap kok ya malah. Yo.
bersama Sekar Gadung Indonesia. Lajeng, monggo. Lintang Asmoro Pak Lurah bersama Saraswati. Ora tak paham lagunya. Iya pada gawe HP-ne. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus roning kalbu. Sekalian sampean duet, mumpung ini di live streaming, kita buat perkara untuk Pak Lurah ya. Seneng nek Pak Lurah tukaran tekan omah. Tumon. Iki live lho, iki live lho. Iki live lho Live Mas lagi. Komet. Dipantau kok omah iki. Mboten napa-napa membuat sejarah. Ya lagi iki lho, lurah kok turu emper kira-kira ya. Ora, Ian nyanyi aja duet. Oh ya duet enggak apa-apa. Apik iki lho jane ya. Terima kasih Mas Komet ya. Oke. Sampun, matur nuwun. Nggih Pak Lurah, nggih. Monggo. Pun. Sampun. Niki sanes Pak Lurah lho Kang Mas. Mas boten, Lurah niki panggilannya. tasik. Dereng kagungan garwa nggih Mas nggih. Dereng lek teng mriki. Sampun. Oh, Iki live lho, sampun. iki live lho niki. Upami terus kados ngeten iki nggih jane pengen mboten. Mboten jare. Oh alah wedi. Live iki Pak. live. Napa ngeten mawon jenengan mengke ngurusi Mbak niki mungkin tak ngurusi Bu Lurah kula. Mboten. Mboten. Oh ora wani. Lah kowe kok malah mrengenge sae. Wah bingung piye, Pak. Monggo ampun. Pun maksudnya badhe didumi pinten monggo? Kalih desonan apa? Oh iya. Mungkin kalau wakilnya Pak Camat. Sumpah. Nanti kan bagian itu sudah ada sendiri ngono loh. Kalih Pak Kurdianto pun siap. Oh nggih Oh, Pak nggih. Kur, nggih, Pak Kur. Pak Kur. Iki lho Pak Kur. Matur nuwun Pak Lurah nggih. Polisi tuwe Mbak gasmu engko malah Pak Kur ki Pak polisi aktif. Piye lho, Dik? Lho, sakniki tasih aktif, Mas. Pak Kur? Iya. Sapa? Ora paham. Matur nuwun. Lho kok mboten Matur. Oh nggih nggih nggih. Mriki mriko jenengan Matur atur nggih. nuwun. Piye ta ya nyel. Mbok kerja. Iki Pak Lurah kok manut tekan mriki ya Nek. Oke, nyuwun pangapunten lho Pak Lurah. Gantosan Mbak Sulis jenengan jumeneng riyin Mbak Sulis ya. Loro karo sapa? Punjung, Mbak Punjung. Mbak Punjung, Mbak Sulis. Yuk bareng-bareng ya. Enggak pakai spot ini Mas. Bu alah ora usah wis Enggak wong usah ya wes. Ngono kan klunu. Nggih. Jawab sayangku. Sopo sing nyeluk? Loh, lah mau sampean nyeluk aku nyapa? Iya kuwi. Sapa aku kan nyeluk, aku nyeluk Mbak anu Punjung kok. Iya to jane iki. Ya Pak. Ngomong. Atek senenganmu sing deg-deg ngono, Mbak. Iya terno. Lah ndek kak yo Ndek iki enek tantangan lho, Mbak. Lah ya bojoku wis ndek olah iki ndek. Lho, kandhani tak ijono sing rondok dawa, Mbak. Apa? Kenter. Nggih. Ya cacahe aja akeh to. Ayo. Nggih. Nyanyi ya. Gimana Mas? Anu Bapak Ibu masyarakat Gedhok kula umpama nyanyi dangdut angsal boten? Boten. Oke. Tak bacok kentolmu lho. Rene iki yo mengagumi suaramu, Met. Sire sopo? Iya ya, Nan. Nggih ta, Bu, nggih. Niki sampean dirawuhke mriki mergo suarane sing apik. Rewet. Ora mergo rupamu. Oh iya iya nyanyi iso. Kowe watuk to? Ya Ayo nyanyi-nyanyi. iya. Iya. Mas, kita mau berpantun. Pantun? Iya. Oh boleh buat siapa? Kamu buat Silakan, siapa? Itu silakan. Bapak Wali Kota. Oh Bapak Wali Wali Kota. Kota. Ya, ya. Asik ada Pantunmu apa Mbak Jo? Aduh. Pak Modin. Liburan ke Banyuwangi. Cakep. Masa tau Pak Ibin ki nggak sernya ngomel. Aja ngono to, Jo. Iya, iya. Iku aja ngisini-ngisini mosok njaluk sangu Pak Wali Kota. kok. Sarung Pak Lurah dereng lho, masa Masa Pak Lurah kok dereng? Pak Lurah mau gur matur suwono.
Walah dereng. Mosok Pak Lurah orang Yo. maringi Pak Wali Kota babar pisan lha iku terus piye Cacah? Lah ya kuwi nasibe kita piye, Pak, Mbak? mbok yo anu nasibe Cacah ini apa kok? Kok ngemis ya Ibu Met ya. Atek gur gledek lho Pak Wali Kotaku ki. Urung kok. Lagi mempersiapkan diri. Ayo, Mbak. Iya, lagunya apa? Sing halus-halus. Sing halus, Makhluk halus. tepung. Kok malah dadi weden piringi kok. Teng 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 teng. Semi Indiul. Ya, dikasih lagunya kesayangan ya, Mas. Oke, siap. Bersama Mbak Pujung dan tentunya nanti Pak Wali nanti akan ke sini. Ini spesial buat Bapak Wali Kota Oh, dan iya. juga Bapak Lurah dan spesial juga buat semua warga Desa Gedok. Pak dan Ramil. Berarti nggak spesial loh Bu kabeh. Layani. Ada juga koncoku lawas Sapa sapa? Mas Bayu Ular Aspal. Wow, Mas Bayu. Ayah ketemu kancan ke ya iya ya. Ya biasanya ki rakyat teng 200 Lah. neng 400 neng 500 ki biasanya Mas Bayu ki yo ninggali Mas. Ya kaya ngono. Wah, luar biasa Mas Bayu. Dereng Bu, kok mau dikeplaki? Dereng lho, Bu. Dereng. Mau lho bisa. Dereng itu mesti maju, Mbak. Kanca lawas kuwi. Ya Mas Bayu, monggo Mas Bayu. Mangga. Dalam. Oke, lu ora sing tepuk tangan toh? Tepuk tangan. Bapak Ibu mboten usah. Dang. Des kilo jong. Tekno lho. Pemirsa semuanya pada tepuk tangan. Iya, tepuk Nggak tangan. usah tepuk tangan. Apalah artinya tepuk tangan tanpa saweran? Entekno lho. Ora. Mboten atur sembah nuwun tepuk tangan Mas Bayu karo Mas Ibin wis buka dompet lho. Ya, ini sumangga Cak Komet. Aja balik dhisik lho, Mas. Katanya mau nyanyi sama Mbak Lili sama Mbak Kiki. Mboten. Pun matur sembah nuwun nika, Mbak. Kok mboten piye to? Ayo semana bisiki aku. Ora wis. Ora iso, nyayo. Ora. Mbak Punjung lenggah riyen mengke gantosan. Mbak Sulis, Aku rung jamu. hubungane apa jambe? Tapi ora lemes loro. Lah wong jek enom kok ya. Mengko gantosan Mbak Diah kalian Mbak Kiki. Ayo. Ora usah sepot ya. Ya ora usah sepet kaya Kesana cacah iki mang nuthuk ae lho. anu kasihan ya dadi kanca-kanca ben leren kan Nggih, nuwun pangapunten Muni, Bapak nggih. Ibu nggih. Menika kanca-kanca kersane leren Nggih. lampu pateni ya. Lampu pateni wah cacah ki sinden madepe rono ganti madep rene kaya. Lho. Malah gelungan tok. Ayo Cak. Wete senenganku. Iki wakile gembos ya awak dhewe. Pak Kembas. Diganti loh Pak. Selamat malam Mas Komeng. Selamat malam. Bagaimana kabarmu Mas? Alhamdulillah. Apakah kamu baik-baik saja? Alhamdulillah masih dalam keadaan iman. Apakah kamu juga sudah lumayan ganteng ini? Kamu melihatnya bagaimana? Semakin lama semakin putih Mas Komet. Oh, tentunya itu fitnah. Karena Karena oh wedaan, gulune kok ireng. Kok ora rata iki. Enak lho Mbak iki putih ya enak lho. panu. Oh alah panu. Panuhe kudune rata, wendak bentang-bentang genah putih. Ah, engko mbok jenenge Bambang. Bambang Panuroto. Ora melu. Sampean kok menengai? Apa sariawan to, Mas? Kok ndak nekani aku to, Mas? Bambang Ra yo ora iso Panuroto. ngomong iki. Dek, jere aku menenge lha kayak dik mau ngantek umur. Aku ndak ditekoni to masalah apa aku. Sampeyan ora usah tak takoni ya. Lah nyapa? Ngene ae, wis ngene. Loh, oh, piye to, Mas? Oh, penggemingan cipta. Engko nek aku diseneni neh lho. Aku angger ngira-ngira iki lho. Kita ganggu ngono ya. Karo sing sijine mau ya ora iso mesra, karo Kiki ya ora mesra. Lah. Kuwi jenenge lanangan apa to ya? Aku ora tau pacaran lho, met aku polos kurang kaprah aja. Polos Atra yo diingi sampean duwe pacar, bener pacarmu gantung diri. Yo ora, selerane uti-uti iki. Iya. Ayo. Tak tapuk lambemu engko malah. Delok, Cok. Sampean sing tua-tua ya. Iya Ya dong. Allah, piye to? Iya, Pak. Iya, Pak. Coba saya agak maju ke depan. Lah aku ngene iki wis Iya, tau. Mas. Tek akeh. Wong gila ayu di sawang kondi ya lho. Apik. Coba hadap sini ya. Iya. Kalau sudah hadap sini, muter-muter set. Muter sini Mas. Mas aku kudu Alah piye, ya apik Mas? iki to. Coba kamu menghadap ke sana ya. Wah.
nggo namu apa gaduk? Oh iya. Ora Gaduk. iso. Wes Wong sik maksudnya ki opone sing ra Maksudnya gaduk ki? tangane lho gak gaduk Oh, ngene. Kan iki kan pendek to. Segat to Madep Rono. Jere sapa nglanang ora kurang akal. Aja nekat ya engko malah kaya pedet karo sapi lho. Yo, ya Allah. Kayang. Coba muter dong. Ya, sudah muter sayang. Muter terus. Dah, terus muter. Terus lagi muter. Sampai geblak ya. Kok koyok ngono to Mas sampean karo aku sio-sio Ram? Ini ada salah satu vokalis dari Bojonegoro. Kok mesti aku kowe dhewe apa ora? Kayak wedi nyanyi ta? Sapa sing ngerti aku? Sing arep nyanyi iki lho. Kadung muni nang Mbak Kiki karo Mbak Dia. Ini aku berduet apa bernyanyi berdua sama Mbak Kiki? Berdua aja ya. Oh gitu. Oh gitu. Oke. Oke. Oke, yang Indonesia minta lagu apa? Oke. Yo. Kenapa? Kencing manis? Gadis. Tumon lagu kencing manis. Loh, lagu yang kekinian itu ya Mbak Dia ya? Oh, Itu lah, lagunya. lek terah lagune Lagune piye to? lagune wong tuwek ra roh lagu iki. Lah iya jelas kuwi. Kok tak nyanyekno keranda cinta malah. Nah, garo wi. Ketemu. Lagu Ih, si- kapan kuwi? Wong tuwek-tuwek galih melu. Iki Sing iki lagune Tanom. Iya. Lagune piye ta sing? PP apa? Lah, adalah. Dia sungguh amat pesona. Sampeyan takok PP apa? Iya. Ora masalah bemu ya ora apa-apa. Suwek cangkemmu. Lah yo P kita, P kepanjangannya apa menurut tak karepe? Ya no. Lah yo PP apa? Asal. Apa? Saman rata, saman rata. Lah, ora. Ora iki wong nom, iki wong tuwek. Iki wong tuwek. Rono. Garo Tuwek lagu kok. iki. Wah. Lagu PP apa aku wis hafal to. Ga ini cekelan kok. Loh, lah ndingi nek mau nyanyi keliru no. PP apa? PP apa? no blimbing kuwi. Kuwi gembos ora aku. Oh, gembos. Ayo Mas, siap ke budal? Baca cantiknya mana? Ayo baca cantiknya. Kata apa? Dapatkah kita bersama? Sungguh manis dan menawan. Manis sekali Oke, terima kasih matur Sudah, Mas supanuwun wong Gembong. ayu. Iya, satu tembang yang dinyanyikan Mbak Kiki dan juga Mbak Dia ya. Lagu terbaru untuk pelantikan musik tahun 2026 sudah dinyanyikan, semoga bisa terhibur dan terhibur. Ini gimana ya untuk masyarakat Gedok tercinta, seandainya Bapak Wali Kota kita naik panggung, setuju? Iya, ini mohon maaf Bapak, ini kehendak rakyat panjenengan. Nah. Gimana? Bapak Wali Kota Blitar tercinta naik panggung, setuju? Iya, ini permintaan dari Alah. Cik piye to tak komet? Ayo Pak, ora loro ya. Mboten sakit Pak, monggo ya. apa-apa. Ini permintaan masyarakat panjenengan Pak. Iya. Weh, bareng iki. Kasih aplaus tepuk tangan saudara-saudara. Monggo monggo Bapak Wali. Pinggah wonten sasana pagelaran ing dalem mriku. Sesarengan kalian konco-konco Sekar Gadung Indonesia. Pimpinan Kilurah Minto Darsono. Sugeng dalu Bopo. Nggih. Mbak Lilis, Mbak Luki Renyo gini Wong Ayu tak duet nih kalian Bopo Wali. Nggih. Sugeng dalu Bopo, monggo. Mbok menawi wonten dawuh-dawuh pangandikan sumanggaken sumangga. Ampun, solawatan ke situ. Ayo Pak, lu sampean sing helo-helo aku kan melok. Gak usah jauh-jauh langsung. Oke. Mboten iki langsung panjenengane Bopo Wali. Mbak Luki, Mbak Lilis Karnali.
Sampean pokoknya Bapak Wali menghibur cuma ngikuti, menghibur masyarakat ya. Oke, lagu ini napa Bapak? Monggo. Inggih. Derek Mas Bayu. Lagu ini napa Mas Bayu? Iya, mohon izin ini saya mewakili beliaunya. Inggih. Jadi diaturin derek ini beliaunya ini guys. Saya karena juga warganya beliau ya harus siap ngikuti aja. Tepuk tangan. Iya. Iya, saya mewakili beliau. Nanti supaya beliau juga selalu ada di sini dulu. Iya. Amin. Lagunya apa, Bos? Dalam tak derek anu nyuwun sikep mawon. Sikep. Punjung nanti punjung. Punjung. Oh. Sandingan kene, Jung. Ayo, Jung. Njaluk punjung. Sebabnya ngene. Iki engko nek ora sampean dampingi gitu. Nggih. Saire sok lali iki kok dadi guyon. Panjenengan Iya. ngene. Ini juga ada temanku yang Betul. Monggo. Nggih, monggo. tak kenali karo Mas Bayu. Tak Sayang ya. Yes. Pokoknya saya mewakili beliau ini pokoknya wis. Salim enggak apa-apa Monggo. Enggak apa-apa. Iya. Mas Bayu silakan. Belum Kali nyekel mic, Bu. Nggih. Aku backing vokal aja ya aku. Tak derek Pak Wali kok tadi. Siap, nggih. Krepek sik. Oke, dicarikan dulu. Karena mewakili beliaunya jadi supaya seneng warga masyarakat ini menjadi suka karena saya derek ini Pak Wali nih malam hari ini.